Nah ini lagi kumpul bersama teman-teman, teman-teman Kerkututan. Ada tamu. Siapa? Weh lah, lagi syuting, kumpul-kumpul konco. Wes jebule sedulur bongkar. Mas. Sedulur bongkar. Kene. Budur deh. Nah, sini. Dijake aja layar itu ya. Yo pilih bocah yo ora dokumentasi nih. Kameramen anyar. Brek kok king demek iki aja layare. Lah. Kamu dekake sik. Baru. Terbaru. Kalau bedolan iki, Mbak. Wis ngono kuwi. Guru kau ini karo minat Aku toh. Hmm. Iki tak campur, iki tak campur iki kalau ini aku. Kayak campur kiloan 1 kilo, 2 kilo ding, 2 kilo. Kiloan minat? Milat biasa putih. Jirolu tak campur 2 kilo wis apik. Nah, aku nang ya. Kali iki petani renge. Lu kenceng malah berarti nek. Nah, Aku campur mung sekilo. 1 kilo ora apa-apa. Siji Aku malah ora tak campur 1 loro 3. tambahi sekilo yo tak Mengki tambahi panas iki jauh. ora kaya panas pakan liyane. Panase panas stabil. Lawangnya tutup, Bu? Tak jajal iki sik ya, Mas. Lawangnya tutup. Tutup bareng. Iki sik wae, Mas. Ya, Tak campur Nah. ya sini. enggak apa-apa jajal-jajal. Masterpiece sik ora apa-apa. Heeh. Sing penting kok jajal sesuk. Nang yo nang grupnya gara. Nah, Mas, iki latihan aku titik. kan bojone aku kalangan kene yo. Orang Aku kok dolan kalangan? budur, dolan budur madahan kono kuwi yo. Sisa. Sisa. Anak salaman ta, Mbak. Heeh. Buat tempuran. Salaman. Ya toh, ngendi? Iki ya, Mas. Mas Lapangan di sini. ngendi ya? Tanggul Rejo. Tanggul Rejo sing go GWSM iki. Tak tafel ya, Mas? Hmm? Tafel di situ? TF iso. Ning dana nggonku kuwi. Iya. Loro iki ya, Mas. Ya. Aku nek Pak Mus nyempil barang karing lagi. Dibel wae jabal kok Pak Mus. Ana. Hah? Ana. Kok ana? Pak. Kan jenenge ning ngene Ana. Oh, apa ini? Halo, bisa tolong cek limit gua ada berapa? Rasah diju mak pecah kan. Siki ya wong ngendi mau sing jipuk? Mau ngendi, Pak? Solo ning manggon ning anu kan jipuk 5. Siki sadurunge sampe. Ngirim berarti serak. Rene. Oh, juga rene. Ya kirim kae, kirim Bali, kirim Iyan. Purworejo. Sing Iyan. mlebu grup mau. Bali Purworejo Kebumen kan pesen ukah ya didol. Nomornya pira, Mas? Nomor kuku kuwi tulis to mau jeneng sapa Agung. Mas, aku mau ngebel mosok lali. Coba Pak Mus. Gumene nak ketok kae. Aku ketemu ini. Terus nomor wae. Agung Nur. Nomornya aja salah. Pira, Mas? 0859 859 7490 490 6215. 6215. Silver kayak iki tak apa ya? Alah ya enggak cerdas. Lengku kabeh silver kan, sisi loro. Silver enggak ada sampe. Hah? Silver ya. Silver aku ndek Papat. telu. Telu. Mas Agung Nur iki. Berarti loro pira, Mas? 40. 40. Pak Mus dipukisan ora wi tiga. Sesuk rene kok. Nah, aku yakin nah. Kon moro mrene to? Nah, cedak. Cedak moro mrene. Masuk, Mas. Ya, siap. Udane wis Paling ngono kuwi yang beli. Wah, terang-terange wingi yo. Ngisi dana ngono ki to Mas aku, paling dituku danane dituku. Iya, Mas. Mbuh kuwi ki. Mas yo. kopiok gitu. Kakake kula naga. Ini gua tempean malah. Ngopi ya tak gake. Wis, Mas. Asli bar nganu kok. Apa jenenge? Saranku tak tambah iki ya. Naga. Heeh, aku Tekan ireng. Oh, Go silvere apik tenan iki. Ngomong saudan apik. Mas Agung iki pemene diambil petani kan. ngemel ro petani reng e. Cuma wae jangan kok ngemel wae. iki orang berlagunan. 15. 5 sebulan.
Jajal tak campuran iki sik wae Mas. Ya, engko ben jajal-jajal to. Heeh. Engko kepiye hasilnya Setting- dipantau teleke kok ngopo kita. Wingi nyantai lah Mas pas ning anu. Iki ono sapa? Siji, satu, piro ya? Dua, empat, Cilima ono ya? Papat juara papat ono piro? 1, 2, 3. Ono telu ya. Ya hitungannya juara umum. Juara umum. Pakane ya apa? Ya iki masterpiece. Ah, saya ingin dadak jane wingi ya pakane sepi. Yang kok bengi pakane. Jajal Bali itu kan ngomah langsung dingan. Langsung pakane. Campur iki ya jajal ya. Iki kayak dhuwur, campur ke rong tutup ngono tok sik wae jajal. Aja dicampur sik. Oh iya. Kayak rong tutup kayak dhuwur dhewe. Dur arek ora ya Mas ya. Kayak nggon sing padang. Kayak ngaji padari lah. Ayo ben mangan. Besok mangkat terus. Sesuk sesuk. Besok Besok ngerti ora. jan. Ning nganu ya ono ta jare Bandungan. Bandungan kayane ono. Ning ngene kantangan ucean ya. Ning Oh sing dhuwure tapi ono tutupe kae. Heeh. tapi ora kulino ya kan ya. Anyel ya. Nira yo mekno wek kae mahal ono karet. Mau yo nyantel ki. Terangan mau jam 11-an kae. Ngerti to nyandal ke. Bawa paling ijo ning ngene. Wis kali lho. Ning sapa? Burung. Jenengan Pak Udin. Wis Mas, tak lanjut sih ya Mas. Ya oke. Wes, Oke Mas. Oke. Nggih Pak, tak lanjutin nggih Pak. Ya. Siap. Ah sesuk nek sono teko. Ah nggih, Kalau mriki Pak iso. Teko. Monggo Mas. Oke. Saya Mas aku. Tak kei plastik sik ora Oh iya, Mas. Iya. Oh iya. Iki bonusnya iki Mas, bagi Mas. Nah. Bonusnya ora pasti. Jajal-jajal ta Mas. Ora cocok lagi. Monggo Pak. Hati-hati. Mas, nggih. Monggo Mas. Nggih. Monggo Assalamualaikum. Oke, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nih, Ke 6 menit. 6 menit ya kan kok panjang. Ora offline. Video waton video. Yatim bongkar. Nggih. Ya tamu karet. Aku ya asine ya wong karet tok ya ana dadi karete Jurang Ombo apa jenenge kae? Durejo. Hah? Karo Durejo. Udu nggonku iki lho. Kuburan kiri loro ngidul engko kanan jalan. Oh, Daerah Mburi Alfamart, Jurang Ombo. Jurang Ombo. Ya, karo Pak. Ya, monggo. Lanjut sih Mas. Siap. Ya, hati-hati. Makasih. Nggih. Sesuk ganteng to, Mas. Mangkat to. Ya. Oke Mas. Siap. Alright. Nggih, monggo. Halo, karo Mas Dipet. Ya. Iki vlog-vlog sore hari ya, vlog sore hari. Ki ngisi-ngisi manasi akun. Berhubung kontennya wakeh kayak ono Pak Kasyono, Mas Irfandi, Pak Aji kakak. Wah, njupuk video kayak ya ora iso di sing mau baleni yo mau Ci. Taune demet bluru. Wis mau. Mongko kowe naik kan ditutul kan.